gawe geger nyolong Sinta anu mantandut ngalem kois dadi aku kobong gede jroning praja kobong kuku sing tuwa kanggo melus angenikon tiasa ngapoke kawangku sakung jajak angin sangat angin sang resikane putra kang anjlok saking wiyati nggih tori sang Anoman ya sang resi Mayangkara kang handhok saking pertapan Kendali Sada nggih to Kendali Sada menawa ngarani Kendali kang pamengkak dene Sada sampun gamaraken usada badhe angkusadani agennya Prabu Rama Wijaya agennya gempal ing manah ingkang garwa kadusta dening Prabu Rahwana Raja nenggih genti kang winursita menika nggambaraken wewengkon ing Miter nggih Pak nggih wewengkon ing Miter wewengkon ingkang panjang kunjung pasir ukir gemari paloh sinawi pasir ngarani samudra ukir gunung mangkeraken ing patoyan ngerengaken ing gunung wewengkon ing Miter ayo mayong tentrem tata titi kerto raharja wewengkon ing Miter para warga Wandawa padha sami gumreges santun ing Taliwondo agennya sampeyan ngrumaketaken anggenipun pasederekan tansah boten kanyono-nyono saengga kagem nyekapi merti dusun ing dusun Miter kula sakadang kangen budi santosa namung derek adedonga mugia warga Wandawa masyarakat ing dusun Miter sakukuban saha sak kiwa tengenipun tansah ayem tentrem tata titi kerto raharja wilujeng bejo ing donya bejo ing akhiratipun ha
Untuk Pandowo Toto Gati Wisroyo Itriapto Toro Maruto
Ayo, para prajurit ingkang samto ing ati siapa diri. Maju ora ing aratan.
Ayo sing prayitno. Aku sing halus. Kandeling kulit. Ucap kacarita nalika semana Sang Prabu Rama Wijaya saperlu arep njaluk Sang Dewi Sinta kang kadusta dening Rahwana ya Prabu Hasangka. Perang tanding antarane Prabu Rama Wijaya lumawan Prabu Rahwana ya Sang Prabu Hasangka. Perang gedhen Ngalengka Wiraja. Ayo dipacetake, ayo. Nanti perjurit Prabu Rama, ayo. Ayo. Hati-hati. Unta kaprapa. Hati-hati. Bumi kocok ganting langit kelap-kelap lanton ler kincang alis rintang mawe gandrung sabarang kang kadulu ukir moyang ayu gameru Rintang Hanuman kang anjok saking berkapan kendali sojo. Sang Pambelo
para kadang Pandhawa sitenta Hanuman yor semayang para tunggal bayu dening Bratasena ya Werkudara mila boten nama mungkal ayo Raden Hanuman sinaosa dedeg piadhek alit namung kagungan karosan ingkang magila-gila ayo Opo ketiang prajurit prajurit Prabu Rama kethek dijake ha iya Waduh. Wah. Wujute ora godo sekirano. Tapi digdoyo Anoman yo wis Anoman. Anoman. Opo sing tak cekeli iki piandel ing Alengka Diraja ingsun tamake Gunung Jubruk segara asat paribasane aduh kepeksa abot nglayang Anoman waduh meleot pusaka Ngalengka meleot Mas Slamet pinarenggur Rikala semono Prabu Dasamuka ya ora ana raja yen bubutake gunung Anoman matekaji maundri seda bubut gunung ayo karosane mati tikel aus wah ayo wah ceritane wayang Ramayana ing nagara dalan Kasirata Rajaputro Rawana raja gawe geger dalan Sita Hanuman si gede putih katur kadang para kadang Pandhawa isun titir Sugeng pirsani saking laman Budi Santoso saking Dusun Kaliwino
awas ya Iya, alusan, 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 alusan. Hei, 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 awas. iya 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 Ingkong, Gaya-gaya saeko songkat bolong Ati kadang adedang goyang semarang Imbalane pun kedang rebah kedang Ilang samaratiku ora semelang Ora jeplang kumandang goyang semarang
mong tanyodo malik baraku tuti maapur kudo nyongklak rupane sang panci ambang ing moko sambanatan amakan nakikiri tanpa apa kudo malaya kirik wong nyoto balik para kudo cima